Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel saya Tama X Sambu, dan kali ini kita berada di Pasar Ketro Wonojoyo. Oke, kali ini kita akan membagikan trik untuk mengobati obat batuk ala wong desa yang paling manjur. Jere sapa wong Jawa ora iso nggawe obat batuk sing paling manjur. Ngene lho carane. Sing penting ngerti carane. Iki mang aku nggawa pengen ngerti apa obate. Mangkane disubrek dhisik. Subrek, like, komen lak gelem, lak ora gelem yo wis takon ae. Penting aja di unsubscribe. Yo di unsubscribe ora apa-apa. Iki lho aku wis nggawa obate. Sik enak wong menang sik. Pengen ngerti obat watuk sing paling jos, penasaran to? Mangkane disubrek dhisik. Ndang tanteni. Subrekku lagi 10 iki lho. Ngisi-sini. Ya tapi jane lagi gaya. Subreken. Woi. Iku nonton tok ora gelem nyubrek iki. Piye karepe? Subrek gratis. Nek bayar ora enek wong gelem nyobrek. Pengen ngerti apa obate? Iki lho sing paling jos andalaku. Kencur ki obat sing paling manjur. Obate watuk ngene iki. Iki kan usum watuk. Obate kencur iki lho. Sing luwih mandi diganyang langsung. Minimal paling ora sedina ki ping 3. 3 biji maksudnya. Nah, 3 biji. Terus dungane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko molo lunga, tombo mangkat molo minggat. Wis langsung diganyang. Ana trike wong Jawa kuwi kencur iki nggo obat watuk ki karo hitungan tanggal lahir karo bulan. Tanggal lahirmu piro, bulanmu piro, nah kuwi ditambah. Kencure jumlahe sakmono. Umpama tanggal 3 bulan 4. Nah, 3 tambah 4 iki piro? 7 to. Nah, bar kuwi dijumlah kencur kuwi 7. Carane diparut. Bar diparut diperes. Banyune sithik ae. Nganggo banyu anget. Terus diombe. Jos. Watuke langsung logor. Ora percaya njajal dhewe. Tutorialnya cuma ada di Tama X Sambu. Njaluk tutor apa neh? Tak gaweke. Nggih tutor kene wis
handal iki. Yen pengen ngerti dipraktek nih, sesuk tak praktek. Penting sabrepe iki sampai teko 50 sik. Sabrepe pula agak 10 iki. Ora gelem nyubrek. Oh, tak tonyo ya. Ayo mang sangu loro. Sitok tak ganyeng ning omah. Sangu telu. Ya dikumbah iki, Mang. Nek ora dikumbah mah tuwuh nggodan. Ini ning kene keadaannya gerimis. Dingin-dingin gimana gitu. Iki trik ngene iki ya. Tak omongi. Iki zaman mbah-mbahku biyen. Trike modele ngene iki. Kencur sing paling manjur. Aja ngandalke obat tukon ae. Obat tukon kuwi efeke yen wis tuwek. Nah, dadi aja terlalu bergantung karo obat pabrik ya. Ya paling ora herbal nggae dhewe. Selain konsumsi kencur, jahe kuwi digawe wedang, dibakar, digeprek, dikoni gula, diombe. Kuwi ngilangi masuk angin. Oke. Nggih. Oke. Butiran terakhir kita makan dulu. Ya ancen ora enak. Ancen ora enak lah obatnya. Yen enak wis tak nggawa sekilo. Tapi tenan, efeknya cepet logor. Cepet hilang matoke. Wingi yo tak kandhani. Aku mancing ning kalen. Nah, barang tak video malah blas ora oleh. Boncos kan basuk. Barang wis ora tak video, ayo langsung oleh. Sepiro arti. Penasaran to? Angkane disubrek dhisik. Sakmene lho gedene. Coba apa arti? Water. Kan anjing. Oke, gimana mengantarkan mbak saya karena bakul Lombok, jadi ya masih agak sipit mendungnya. Apa? Urung teges. Lah pancen lagi tangi urung suwe. Langsung nge video. Oke. Kali ini sampai di sini saja. Jangan lupa diterapkan trik saya karena ini aman dan obat paling manjur. Sekian, sampai di sini saja. Nantikan video selanjutnya. Jangan lupa subscribe. Ojo kur nonton tok.
subreken flow. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.